Wah, aku Mbak Motor. Oke, bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maiki. Gua neng Randu, neng gone Mas Kembo. Alias Mas Ji, anaknya Mbak Jia Pindang. Ini bersama Mak Elvi dan satu odong-odong. Jalannya anu rada berliku-liku iki omahe jero. Oh, Desa Pilang, Mbak kene. Oh, linggo dhewe-dhewe. Dalane ya dhewe-dhewe. Oh, ngono. Ya, oke belas. Wis sampe medhok tujuan. Oh, ana odong-odongne awet nganten. Ki awet nganten. Dia paling awet nganten. Mundur. Terus apa nih? Meneng ae diajakno. Odong-odong musang odong-odong dadi umpu-kudu. Oh, lah nganteni jos tenan iki pengiringe. Oh, kene. Kalau weh. Boleh kayak sing di omah kae. Sing di omah ning kono. Nek ning kono ki ajar sabar re. Wong sabar ki kudune nrimo. Mas Bos. Ember Mas Bos. Dadine tak sing manake bolong. Banyak ayo terus kabeh kok batu. Oke guys, sampai tujuan. Ya. Dek, engko ya, Dek. Wah, bose ngopi. Halo Mas, ngopi Mas. Wes ae. Oh, main di le. Halo. Dek mobilnya ning kene kabeh. Aku wekek sunat kok. Dapane sunat dapan. Aku masak benci. Ora, bukan. Aku benci. Ora. Ora lanang ora wedok. Lah ora. Wong kuwi rasa nggo Halo. Walah kok randu jos. Ora sampeyan mikir kene kepundi. Mas kowe mak aku Mas ketara kowe tak swadon. Tukang sote ya ngono ki pergawane colongan. Cita-citamu jadi apa? Wis nek kene ayo. Kowe juga aku ora juga sela anakku. Iku nek mangan kei. Enggak apa-apa ya. Sambil jalan ya. Kripik gedang, kripik belok. Sisik edak, kadang rata ya. Sini sayang menggolok. Kan. Diambung banci lah kebakar. Kan. Barongane longko sepoti barongan. Seperti barengan oke. Dari yang sini gantengnya namanya siapa? Tohar wis kerja bercek sekolah. Nganggur. Har, wis di pacar belum? Wes selamat siang. Wis. Saya mawon. Di pacar. Ngapa kok iki kan boleh har? Pacaran ya, iya kan? Kudu ngombe. Laura. Ya, wes kaya ngono ha. Penak har. Wis bayar foto gaji dari situ. Sekedar Bapak Ibu niki pengantene kersangkut. Halo Pak Santi. Halo. Ibu tak hasil menawi ini kerja foto enggak. Ini ngasih foto langsung. Jadi antene mata tak bejo. Ya lek Jawi halo. Oh dayaku ki mang. Di sing omake yo sik tanganku bar kobong marah. Ya Allah. Foto di sekolah. Halo, Mbak. Masih. Duh, Bajia. Enek wong 15 luwih, Mbak. Cok ene
jaba lho. Tukang syuting gantengnya Cak. Foto saya mah. Oke. Foto saya mah. Ini saya joget, angger joget untuk salahku itu berapa? Angger orang joget salahku. Saya. Orang CM ini sampai kita bani orang barongannya ini kadak ya Jan. Monggo kena kadak lho. Maknya kena kadak. Baru aku. Mas Kendang. Alah, jae Mas Kendang. Ronek wong ae wong ganteng yo. Lah wis ae. Angger wong ganteng. Wes. Kasihan deh. Aku bareng-bareng, Je. Aku masa mbak kan melek tukang syuting. Mbok terus mulai. Dua titipan karena aduh tanganku mbok pencet. Alah, semuanya sapa kenapa? Bosok tanganku kena kereca. Ya Allah, Ya, gak pamitan. Oke, weh matur nuwun ya saya. Iya saya makan. Sik manuk majon kepo sik. Manuk. Nggih. Nggih syuting mau. Ngaleni dine. Aduh. Duplang. Yo sesuk tak tono. Mas, njuk gedang loro yo. Ha teko Mas tanganku loro. HP-ne sapa? Mbah HP-ne sapa iki wonge malah jablas ae. Iya. Wis Mas Ali pulang dulu ya. Priyayi sapa le? Wis Pak, ayo Pak. Mas Ji pulang dulu ya. Mantuk sik tanganku loro le. Kena grecek goreng. Nyale gawa. Aku berhenti. Ayo. Wes ayo. Ayo Ri. Oke guys, pulang ayo. Berbuah kok ngrandu ambek Aris. Nek cewek ning kene ngene. Caweke sapa? Lah mang tak Loh. Yo. Nek di rotokno. Wis tok omah guys. Kamang Yaya melok numpak dijak emoh. Mae. Melok Mae. Melok mae ya mbar dijak emoh awake dhewe kok. Berman mana saya dak iwak sini kok. Ati boleh, Mak? Ati boleh. Mbah, Boleh no kok. sapa? Ati boleh no. Wis. Serel yo Ri numpak adong-adong. Piye wangi wah nek Oke pemirsa wis tekan omah ya Allah. Oke guys, sampai rumah. Jajane dibuka. Roti. Gedang. Air minum. Wis karek kesele guys, karek limpeke leren. Untuk souvenir sendok garpu. Karo apa ngene iki jenenge, guys? Supit. Sapa sing iso nganggo supit mie ayam? Wong make nek mangan mie ayam ra iso nganggo supit. Iki ge buahne desa Ngrandu, desane Karangpilang, ki mang ning gone Mas Kembo alias Mas Suwaji, anake Mbah Jiah Pindang. Iki jeneh buah ning Ngrandu neh tapi ning Tambun.
seminggu kas. Nah, buan ning ndi yo? Ning men Sumber ndi desane? Nanti Plosorejo Jambirejo. Ya Allah iki jek duwe tandunan. Iki duwe tandunan kok. Iki duwe tandunan neh. Iki duwe tandunan buah sekali lagi. KTP apa-apa ini. Iki duwe tandunan neh buah sekali lagi ning Jambirejo. Ning gone Makrus. Itu guys. Pokoknya ini buah dan selanjutnya ora apa-apa sing penting iso iki mae dodole mbok apa urung goreng kerupuk ya mae urung goreng kerupuk urung apa iki tekan omah alhamdulillah kemawon Pak odong-odong karo Mas Aris mbayari odong-odong kene ngrandu pira Mang 20.000 guys sini ngrandu 20.000 karo Mas Aris iki 40 wau. 40.000. Kene ndi nek arane? Kene ngrandu pilang karang pilang. Iki kula mendungi ra kaprah wis. Pake mau wis ngarit porong. Ya. Iki karek mikir dodole. Golek mondeling neh karek mikir dodole, guys. Wis ora apa-apa. Sing penting rukun tetangga karo tanggane omahe ngrandu. Oke pemirsa, kira-kira tak cukupi semene kontene dina iki nek tutur katane mak ora jelas, aku mohon maaf. Kami manusia biasa. Akeh salahe karo benere ya, Ge yo. Nek ora benere ya mak sepurane sing akeh. Iki salam kanggo semuanya sedaya mawon, dulur-dulur online maupun sing ora online, sing ning luar negeri maupun di luar kota. Ning Sibulga mbok sing ning endi ae, muga-muga longsore ndang reda. Soale aku awake dhewe ki isone ndongakno ya. Donga tinunga muga-muga slamet. Kabeh dulur-dulur slamet ora alangan suatu apapun ning kene iki usume rendengan apene ya muga-muga sing keterak bencana alami ndang reda ya. Wis seperti biasa balik seperti biasa. Oke ya guys, cukup sekian. Tak cukupi semene bae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.